Kurang ajar babi kok babi hutan. Iya iya. Tak tampa dole ora liwat pangestune bapakmu wae Tampanono. None nggih sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jimat paripe dayana ing kasantosan lair lan batos kula, Pak. Iya. Sowan wong tuwa kok ming nganggo kathok kolor. Monggo mesti bapak kuwi nampa tamu paling ora dewan, paling ora bupati, paling ora camat. Lah kowe sowan ning ngersane bapak kok kowe ming nganggo kathok kolor. Niki kula bablasan saking anu, Pak. Kula wawan rak pun mayang. Ngaten. Kek kula niku ndelalahe mboten beto salin. Surjan wiyaga kula nggih mboten numan. Dadi kula pun mligu ngaten mawon kula malah sekeca malah silir. Kelan kula mriku ingkang mempelopori wayang limbah menika. Nika kula. Iya nggih. Lah banjur pripun, Mak? Kaya sing wis tak aturake sebabe kowe ngungkurke kakangmu loro kuwi mergo kowe Dewi Gati sing arep aturke ngersane bapak. Nggih. Lah nek pancen sing Dewi Gati kowe ngopo kowe dadak nganti kakangmu sak kloron sowan ning pendhapane bapak. Nah, iki ngene. Ora sabasa wae ya, Mir. Sak karepmu. Nek ana walat ya sandangen dhewe. Ora. Aku ke lelanange jagat lan curing bawana. Dadi aku sengara apa kuwi kuwalat karo bapak. Mergo aku ki wis ora ana sarif sikune ambek duraka karo Semar. Iya sak karepmu. Ning ngatasé aku Dewi Gati dhewe ngersane bapak. Ngopo kok aku nganti karo Garing karo Petro tak jak sowan mrene iki ngene ya, Pak. Bapak ki nek ada saben nek anak-anak mara ki mesti ngingoni. Mesti aku tok gaweke sop. Sambel bawang, sego, useng-useng, tempe garit. Kuwi mesti komplit dicepake nggo nyuguh anak-anak. Lah gandeng iki Garing iki kanane agek keterpurukan ya rek ya. Heeh. Bojomu mulih ngalor wis suwe to, Reng? Wis suwe, Pak. Aku ki nganti mangane paripasane adol barang-barang kok gem. Ayo anakmu kae dolen. Hus. Anak ditresnani kok kon ngedol. Aku lothong to. Parake ngalor kono. Lambemu ora. Lah niki Garing niki wis jarene pun 3 dina niki mboten mangan. Mula awake nganti kuru ngaten iki. Kala menjinge nganti ketok. Kacamatane nganti logo. Tak karepmu gong ora aku ora caturan karo kowe ora. Lah gek Petro niki nggih kanane nembe nelongso. Petro kene ngopo? Biasa. Pinjol. Nek kowe kok konangan bojone kok. Bayaran semengi dijaluk sing wedok lha ndi Mas bayaranku? Aku ora. Lah sing dienggo alasan iku kula. Nggo alasan piye? Lah nggo alasan kula dijilih Bagong arep piye. Nukoke susu anake. Lah kok kula sing dienggo. Lah gelem ora gelem kula tampa. Bocah ki nek bedagalan merosal pakartimu Petro. Ngapunten Mak, kula utang budi karo Bagong. Nggih. Aku utang budi karo aku terus kowe terus. Iya. 800 lho. Iya. Ya ning aku ngaturke panuwun Gong mergo rumah tanggaku slamet mergo tok tulungi. Ayo nek aku ora perhatian karo kowe sing ora nyawiji ta kowe saiki. Iya. Aku matur nuwun banget, aku matur nuwun. Aku utang budi karo kowe. Ora mung utang budi, utang det bareng kowe karo aku. Gek nyelengi gek nggo nyarutan ning aku. Iya. Sesuk tak saur. Kowe iki wis bola-bali ya gawe kasus pinjaman online ngono ki aku sengit banget ta. Iki disekseni Pak Kapolsek, disekseni Pandan Amil dan saenturune kok kowe tumindakmu kaya ngono kowe engko tak ringkus tak tinggal ning kene kaya kowe. Aja, wajar wis ora. Lah engko nek aku tok tinggal kene terus paket-paket sing urung tak iso tak terke terus piye? Ayo gendani anakmu ngono kaya. Anakku ya isih cilik kok. Bojomu? Bojoku ya sing ora gelem.
Ayo mulane sesuk iki sing primpen. Nek ora kowe nyilih jenengku kowe wis mati lho kowe. Iya matur nuwun. Lah mulane iki kula nganti kalih kakang-kakang kula loro niki merga menungsane niki kanane nembe mesake. Lagi mesake. Nggih. Ajeng kula jak mriki niki mengke sisan bendo nyuwun seserepane Bapak. Menggah kados pundi? Anggenipun gareng kalih Petruk niki apa ya cara dene entuk sasmitaning gaib. Ngomong apa ta kowe iki nek ora ngerti artine iki rasa sok basa. Sasmitaning gaib apa? Sasmitaning gaib kuwi bisikan saka ngersaning sing kuwasa. Oh, mboten. Supados saged pikantuk siraman rohani karo apa sing dirasake anak-anakku. Nggih, gareng karo Petruk pancen lagi diuji. Mbuh ekonomine mbuh batihe utawa rumah tanggane ya wis engko tak wenehi dawuh Role. Ben kowe iso nampa. Nggih, Pak, nggih. Nggih, Pak, matur nuwun. Lah, nek kesusahane gareng karo Petruk kaya ngono mau terus kesusahanmu apa, Bagong? Kula. Heeh. Nek kula angsal jujur lho niki. Piye? Kula bar nilepke bayaran iket nggih yoga. Tumindakmu ki ora prayoga. Ning ra kula entuk dit ngono. Ning mboten kula pikir wong pun rampung pun kula tamboki. Sing kula tilepke niku pun kula balekke. Ya syukur. Nggih, kula niku wong sugih. Iya. Panjer sing wingi manjeri kula niku nggih dereng kula gunakake. Iya syukur. Nggih. Lah banjur apa wigatimu? Matur ngersaning Bapak. Cekaos kemawon nggih Pak, mboten kula tutup-tutupi. Iya. Wontenipun kula santersanipun Bapak menika kula ajeng bangun desa. Mergo teng pamflet, teng poster pun diterangke nek kula ajeng bangun desa. Iya. Kowe arep bangun desa? Nggih. Niki kula pun miwiti dalan pun wiwit kula bangun. Iya, kula jembarke. Terus pinggire kula nahi apa jenenge? Drainase. Drainase ki apa? Drainase niku sing niki lho Pak, WC umum. Drainase kok WC umum. Drainase ki apa? Penyerapan air. Apa terus sing gatel itu? Selokan. Oh, kok drainase iki ora. Nah, selokan Mataram. Selokan Mataram adoh men. Sing pinggir kula nek selokan, dalan sing maune lebare ming semeter setengah dadi kula lebarke dadi 50 cm. Iki ora jembarke ning malah saya ciyut ya, Gong. Saya ciyut. Jare nek saya ciyut malah saya. Apa jenenge? Lambemu kowe ora. 5 meter kok, 50 cm. Lah niki sing dadi PR kula, sing ajeng kula nyuwun pangestu kalih Bapak niku anu, Pak. Piye? Niki pun 50% pun wiwit kula bangun dusun kula ing Njana Loka menika. Pun mulai kula bangun, dalan nggih pun kula cor, warga kula kerahke kerja bakti. Iya. Kula bayari. Makane do semangat banget. Cor teng dalan sing kula bangun niku antawisipun kandelipun 20 cm. Awit menika sampun kedah menetapi standarisasi saking pusat. Nek kandele cor utawa aspal kudu ora kena kurang saka 20 cm. Mula niki kula kandeli kula gawe 20 cm. Iya, apik. Apik pol kok. Lah niku anu rencana kula. Ya, terus karepmu. Lah, infrastruktur nggih pun kula bangun. Gapura nggih pun kula bar kula gaweke. Warga-warga sing omahe dereng dilepa pun kula lepa. Kula tukoke semen. Kula dhukke anggaran saking pemerintah. Utang mboten napa-napa. Sing penting kawula kula iso rahayu, kawula kula iso ngrasake urip sing kepenak, kawulaku iso ngrasake apa kuwi jenenge? Truk apa jenenge truk? Lah mbok kowe sing arep ngomong kok takon aku. Iso ngrasake urip sing apa lingkungan sing resik, aman, damai dan tentram. Rahayu wilujeng kalih sambi kula to saking Rubeda.
Lah, sing ajeng kula suwunke pangestu kalih Bapak. Kula niki ajeng pados sumber air, Pak. Kowe arep golek sumber air, sumber banyu. Heeh. Mergo sing dadi kekurangan itu dusun kula niku bloko mawon, mboten kula tutup-tutupi. Ben mengke nek kula matur kalih Bapak, sampeyan matur ning Pandhawa, ben Pandhawa utawa pejabat-pejabat Ngamarta ki ngerti pirsa terus sak mangke inggih menika para Pandhawa saged sak biyantu karo kawulaku ning dusunku ben sumber air bersih ki iso terlaksana ngono lho, Pak. Ngono. Heeh. Saiki kekurangane ning dusunku ki mung siji, sumber air bersih. Lah, ngendikane para winasih, ngendikane para sepuh, nek arep ngudi banyu sing resik, nek arep ngudi sumber netra toya. Netra toya ki apa? Mata air. Mata air ya matane ora usah dibasakke. Amen sopan kok, karep-karep budaya kok. Ben ketok jawane. Iki lho Jawaku ndi, Jawamu. Oh ya. Kula ajeng golek niku jenenge sumber banyu. Lah, syarate kula entuk sumber banyu niku nek miturut sasmitaning dewa lho niki. Sasmitaning dewa piye? Niki mboten ngangge anjir ingkang puspitara mriyen. Ya nganggo ya ora apa-apa. Oh nggih, kula tak nata ati. Merga sasmita saking dewa niku sasmita sing luhur. Iya, sasmita saka dewa kuwi ora iso disepelekke, ora iso dianggep enteng, ora iso dianggep remeh. Mula kula tak nata ati kula sik, nata pikiran kula sik ben mboten dona dungkap anggen kula nyampaike teng Bapak. Wis satata to, Le. Mpun, Pak, pangestunipun. Sasampunipun kula sekedhap kula lampah Mediatek. Mediatek iki apa? Tapa ke lho? Semedi, meditasi. Oh iya meditasi. Kula lampah meditasi temah weteng kula krasa wareg. Hubungane apa meditasi ki nggo pikiran karo rasa kok weteng iso wareg. Pikiran kula ayem, raos kula tentrem, Pak. Ha iya, gek matur. Kula entuk wangsite dewa. Nek sak mangke kula kelakon leh kula golek sumber air, sumber toya. Lan sak mangke badhe kalis sah sinampurna 100% pun mboten wonten kirange anggen kula mbangun desa menawi dipun bantu lan dipun sekseni kaliyan inggih menika para sata Kurawa. Kosik pripun? Ning atase kowe kuwi nampa sasmita saka dewa, lah kok teka dewa ngandhake yen to isane kasembatan lehmu mbangun desa yen to dibantu karo Kurawa cacahe 100. Nggih, kula dhewe ya bingung. Ning atase Kurawa niki kondange akeh do nyebutke lho, Pak. Iya. Kurawa niku wong sing merosal pakartine, Kurawa niku sing watake angkara, budine nista, pambegane candala, rupane ya ala-ala. Enten sing umure isih 15 tahun ning raine kaya umur 70 tahun, enten Kurawa niku. Enten sing celat, mboten iso muni R. Angger muni lagu napa? Apa? Mun request Jaipong iki arep dikendangke langgam apa arep dikendangke Jaipong? Ngoten niku Kurawa enten sing muni ngoten niku. Iya. Kurawa niku wis pokoke leleteking jagat. Mula wonten ingkang sampun dipun serat wonten ing critaning jagat kondange ngakeh nyebutke pecahe perang donya sing kaping 4, perang donya gedhen. Inggih menika Pandhawa mungsuh Kurawa. Nalikanipun sami manggi lelampahan perang gedhe Bratawuda. Apa? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Apa nane wuda? Wah iki. Bratayuda Gang iki dikandani aja ngeyel to. Nah, perang ageng Bratayuda. Menika Kurawa ngendikanipun umpami nek di logika Kurawa niku wong elek, Pandhawa niku wong apik. Lah. Apa ya?
Ambuh kowe sing arep omong kok. Pandhawa kuwi dianggep apik lan Kurawa dianggep nista. Merga pakartine para sata Kurawa. Lah niku sing marai kula bingung. Ning atase Kurawa niku cara dene mung suwe awake dhewe. Merga awake dhewe niki golongan Pandhawa. Iya. Lah kok malah Pandhawa njaluk tulung karo Kurawa, napa mboten mengke malah dipun jlomprongke? Ngene ya to, Le. Pripun, Pak? Sing jeneng dalan kasembadan kuwi werna-werna carane lan werna-werna seranane. Lire piye? Ayo lire merga ngene. Gusti kuwi wis adil karo titahe. Gusti kuwi wis ngukur marang kabisane titahe siji lan sijine. Nggih. Dadi mbok menawa dewa paring sasmita karo kowe supayane kowe njaluk tulung, njaluk paseksen lan sak biyantune para sata Kurawa kuwi merga mbok menawa lho, mbok menawa. Pancen Kurawa sing iso mrantasi gawemu lan mbok menawa Kurawa wis dipasrahi kewajiban saka ngersaning Gusti, ya senajan to patrape Kurawa kuwi nista, ning nek pancen Kurawa nampa dawuh kewajiban saka Gusti dadi lantaran murih kasembadan sediamu, tak kira ya bakal kelakon wae. Ngaten? Iya. Dadi niki kesimpulane, ayo kepiye seranane? Ya mung nuhoni karo dawing dewa. Nggih, kowe sowan ning negara Ngastina, njaluka tulung ana ngersane Sinuwun Prabu Duryudana. Merga ngene. Senajan to Kurawa kae nista, senajan to Kurawa kae diarani wong jahat. Ning anak ya sak iso-iso, sak mesti-mesti Kurawa kae ana apike. Lire ana apike, Pak. Teges ana apike kuwi Kurawa isih iso nutupi marang eleke ning ngarepmu. Nggih. Terus nek kowe wis sowan ning negara Ngastina, mbok menawa lho, mbok menawa ana lejaring ati, lejaring penggalih saka Sinuwun Prabu Duryudana, Kurawa satus diboyong ning dusunmu, ya ning Karang Kadempel, wekasan kowe kasembadan lehmu mbangun desa sartane kasembadan nggonmu golek apa mau Netrataya. Ngono ya, Pak ya. Iya. Lah terus kula iki apike kapan nek ku arep sowan ning negara Ngastina? Sakarepmu sak sirmu. Nek kowe kepengin gage kasembadan lehmu ngrampungi nggonmu mbangun desa ya saiki kowe sowanno. Kula ora sranta, Pak. Ora sranta tegese piye? Selak kula ora sabar, selak kula kepengin nyawang kanane para kawula iso mandi, iso ngunjuk nganggo air bersih. Terus karepmu, kula tak nyuwun pamit. Kula ora sah dikancani karo Gareng, ora sah dikancani karo Petruk, ora sah sampeyan kancani. Kula tak dhewe ijen mawon. Engko nek ana lelakon apa-apa sapa sing nanggung? Pak, piye? Sampeyan aja nyepeleke kula lho. Elek-elek ngene, ndobleh-ndobleh ngene cangkem kula. Pemikiran kula niki cemerlang. Mergo sing gedhe ora mung ndas kula, ning utek kula nggih gedhe. Pramila sampun ngantos bapak nyepeleke kalih kula. Kula kula diancas gegayuhan kaya ngeten iki merga saka gagasanku dhewe. Merga sepisan aku kepengin nentremke kawulaku, nek kawulaku tentrem, aku ya tentrem. Mareme Bagong kuwi nek wis ngerti kawulane Bagong iso urip kepenak, iso mukti ngawibawa Nyakrawati Bau Denda. Senajan to dusun kula menika dusun Nuwun Sewu, dusun Plasa. Iya. Lah, ngopo kok kula moh tok kancani, ngopo kok aku moh dikancani Gareng, ngopo kok aku moh dikancani Petruk? Merga engko nek aku kasil, engko nek aku sukses. Lah ku mbangun desa iki mengko nek aku lali karo labuhane Gareng, lali karo labuhane Petruk, lali karo labuhane sampean, engko terus sampean karo Gareng karo Petruk nyucuh aku. Bagong kuwi mbiyen le ngewangi mbangun desa. Sing ketayalan ngrekoso uripe le dek arep mbangun desa ki aku. Lah kok saiki mbasan wis dadi aku ora dinahi opah, aku ora dinahi apa kuwi jenenge bebungah saka Bagong. Bagong kuwi tegese wong sing ora duweni rasa tepa slira, wong sing ora duweni kuwi rasa malas budi karo sedulur. Kula mah diarani ngoten niku, Pak. Kula mah
Kula mah disenggo ngeten niku. Kula mah dicucuk karo Gareng, mah dicucuk karo Petruk, mah dicucuk karo sampean. Pokoke napa sing kula gayuh niki nggih kula dhewe sing kudu nglakoni, nggih kula dhewe sing kudu mujudke, Pak.